Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlillahu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ingkang sepindah monggo kita tansah nyosaken puji tuwin puji syukur wontenipun Gusti ingkang murbing dumadi nuju Gusti Allah taala ingkang sampun maringi sakataing rahmat hidayah inayah beketang kula dalam panjenengan sami sehingga ngantos ing wekdal dalu punika kita sedaya saged kempal manunggal wonten ing papan mriki kanthi rahayu nir ing sambi kula. Boten kasupen sholawat ma salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi wonten ing dinten akhir samangke kita sedaya pikantuk sapatipun amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang sampun pono ing pawawat saha lebdo ing pitutur ingkang tansah dahat kawula beteni. Dumateng para ustadz ustadaya, para kiai ibunya ingkang rinten kelawat dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados tuntunanipun para santri ingkang tansah kita taati. Dumateng pangemban-pangembating praja, para setari nagari ingkang pantes dados pandam pandume para kawula dasih ingkang tansah kinurmatan. Boten katalumpen kunjuk atur dumateng pepudhen kawula inggih panjenenganipun Bapak Muntani dalah panjenenganipun Bunda Usmawati. Ing kalodhangan menika nembe hangayahi kewajiban inggih netakaken ingkang putra kinasih ingkang dipun paringi asma Nak Mas Bagus Muhammad Zaki Imam Soleh. Katimbang ngajaba mugi Nak Mas Muhammad Zaki Imam Soleh dados putra ingkang soleh mituhu dumateng tiyang sepuh migunani tumrap nusa bangsa tuwin agama. Amin amin ya rabbal alamin. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pindhan dumateng panjenengan Bapak Muntani Sagutra ingkang sampun kersa nimbali kula sakanca saking Sekar Gumelar membela yang bayar kerja bareng ASR Audio ugi wonten W Vision. Mugi Yesus ngantos paripurnaning pagelaran ing dalu punika. Para rawuh kakung meyaputi yang tansah dirmatkan ing dalu punika Sekar Gumelar beto widodari sekawan cacahipun pramila bali kula temaken setunggal boko setunggal widodaripun Sekar Gumelar. Nami ingkang kula sebat kula aturi jengkar saking penggan tumuju wonten ing sasana Wiwowo. Widodari ingkang angka sepindah wonten Diajeng Trika Abe Banyu Sekar Gumelar membela yang bayar. Wondene widodari ingkang angka kaping kalih kula aturi jengkar sampeyan tumuju wonten ing sasana wonten Diajeng Safira Ayu Sekar Gumelar membela yang bayar. Wondene widodari ingkang angka kaping 3
kula aturi jengkar sampeyan tumuju wonten ing sasana wonten diajeng Naja Ayumi Sekar Gumelar membela Sang Bayar. Para rawuh kakung Mea Putri wondene widodari ingkang angka kaping sekawan. Kula aturi jengkar sampeyan tumuju wonten ing sasana wonten diajeng Fani Okta via Sekar Gumelar membela Yang Bayar. Wondene kawula piyambak derek tetepangan dumateng sedaya para rawuh kakung Mea Putri ingkang sampun pilenggan pinarakati Sekita Marga mergane bekalih kawula MC Ahenya Indonesia Timbul Jaya kanthi Hasusanti. Salam rindu takkan layu, salam sayang takkan liar, terus karyo tatani bumi kanthi nguri-nguri kabudayan Jawi. Terimalah salam Sekar Gumelar membela Yang Bayar. Terima kasih matur subanuwun diajeng Trika, diajeng Safira, diajeng Fani ugi diajeng Naya. Ya kang sampun